Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu sadisu. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamatu as-sayyidu Husain Afandi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi'ulumihi wa amaddana bima addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu sadisu, tapi pasal kang nomor 6 iku fi bayani maya juzu ing dalem menjelasaken barang. Maksude sifat, predikat, informasi napa mawon pun ya juzu ingkang wenang apa ma, yang boleh, yang mungkin apa ma, fi haqqillahi ing dalam hak Allah Subhanahu wa taala. Wa bayani masailalan ing dalam menjelasaken pira-pira masalah. Kholafna ingkang beda sapa kita fiha ing dalam niku masalah. Ahlal bid'ah teng pira-pira ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah teng mriki niku langsung mawon tiang sing memahami Gusti Allah niku material ngoten mawon. Mboten sami kalih Kanjeng Rasul sak karep-karepe dhewe. Kota qaddama wis kepungkur, sudah berlalu bayanuma apa penjelasane barang. Maksude sifat yajibu ingkang wajib apa ma. Wajib niku maksude mesti lillahi kaduwe Allah Subhanahu wa taala. Wa malan napa kemawon maksude sifat yastahilu ingkang mustahil apa ma alaihi ngasate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya sudah dibahas sifat wajib Allah kalih sifat muhal. Nah sakniki fal nasroh mongko kudu njelasaken sapa kita al-ana sak menika. Fi hadzal fasli ing dalam fasal menika ma ing napa kemawon ya juzu ingkang wenang apa ma fi haqqi ing dalam hak Allah taala. Dados niki bahas sifat jaiz Gusti Allah. Sifat jaiz niku napa? Niki fanaqulu moko ngucap sapa kita ya juzu wenang fi haqqi ing dalam hak Allah. Urus-urusane Gusti Allah. Apa fi'lu kulli jaizin nglakoni saben-saben barang sing mungkin. Secara akal mungkin. Mboten mustahil secara akal. Au tarkuhu utawa ninggalno fi'al. Mahma senajan kana ono al jaiz apa barang jaiz niku wau. Sifat jaiz niku wau aziman niku gedhe. Dagi koson ati detail ciptaane. Dadi Gusti Allah menang. Gawe wong ruwet ya iso, gawe wong gampang ya iso. Sama-sama mungkin ngoten. Fallahu maka Gusti Allah utawi Gusti Allah kok taala halimaha luhur Allah qadirun niku maha mampu maha kuwasa alasan ihi ngatasi nyiptakno jaiz. Wa dalilun utawi dalil niku petunjuk. Soale kula kalih jenengan niku nek mboten nonton petunjuk mboten saged ero. Petunjuke nek wong raine, petunjuke kula jali raine niku. Mboten nonton raine lho piye raine ditutupi karo niku dalil jane ngoten tok niku. Petunjuk nek menungso mboten diduduhi niku mboten ngertos. Dasare menungso mboten weruh. Dadi weruhe mesti enek sing duduhi. Boleh mikir, boleh apa ndelok apa niku weruhe mesti wonten jalure lah. Ndak iso moro-moro weruh ngono mboten saged. Wan dalil lan utawi dalil ta petunjuk ala dari kang ngatasi mengkono-mengkono kuwasane Allah nyiptakno sing jaiz iku min nususil ngapunten min nususi syar'i saking nas-nas syariat asyarifi ingkang mulya inggih menika nah
khabare niku qauluhu dawe Allah taala wallahu ala kulli syai'in qadir. Utawi Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben barang iku qadirun dat kang maha kuwasa. Kuwasa napa kemawon. Tapi dalam lingkup sing saged dipuncerna utake menungso. Kados pun sering diterangaken di awal-awal niku. Mau kuasane mboten kenging ditabrakaken kali. Iso gak Gusti Allah gawe sesuatu sing persis kalau Gusti Allah. Lah niku mboten masuk akal. Ndak masuk. Iso gak Gusti Allah nglebokno jagat raya nang jerone botol utawa nang bolongane semut. Ya iso ae isone, tapi masalahe karep gak. Lah niku. Soale Gusti Allah duduk mek kudrat tok tapi enggak ada iradah, karep ta mboten. Ngoten mosok mbuktekno Gusti Allah gur mek ya apa sekirane alam dunya kabeh mlebu njero kulkas misale. Napa mbuktekno kekuasaane Gusti Allah wong ngoten. Itu ndak masuk perhitungan. Wa dalil lan utawi dalil alaihi ing atase maha kuasane Allah. Nyiptakno barang jais. Aklan ing dalam akal dalil akline iku anallah sa'atemene Gusti Allah taala hale maha luhur. Allah tamul kudrati niku sampurna kuasane, kamilul ilmi sampurna maha weruhe. Wa anna kulla jaisin lan sa'atemene saben-saben barang jais huwa qabilun iku nampa lil wujudi kaduwe ana wal adami lan ora ana. Sing diarani jais niku sing pertama premis pertama niku Gusti Allah kekuasaannya sempurna, tidak seperti manusia. Manusia berkuasa tapi tidak sempurna, enten batasnya. Gusti Allah mboten enten. Maha weruhe Gusti Allah nggih sampurna, mboten kados menungso. Ruhe mboten lengkap. Kados kula kaliyan jenengan sing ruh niki cuma 2 dimensi, 3 dimensi enggak bisa sagete membayangkan. Dadi ruhe mek nggih di permukaan tok. Niku ruh kelawan mata niku nek liyane niku bayangno pun sifate. Dadi wonten batese ngoten niku. Fayakunu moko ana sapa Allah taala halim maha luhur. Allah qadirun niku maha mampu sapa Allah, maha kuasa sapa Allah. Ala ijadihi ing atase mengadakan kulli jaizin wa idamihi lan meniadakan kulli jaizin. Sama-sama mampunya itu Allah. Tapi niku bergantung kalih iradai Allah, karep ora. Nek kuasa kabeh, tapi karepe niku sing lah nyapa kok gak karep lha mboten ngertos. Waladilan utawi barang yudhihu ingkang jelasno sok apa ladi jawaza fi'lihi dan wenange af'ale Gusti Allah. Tumindake Gusti Allah taala halim maha luhur Allah likulli jaizin nang saben-saben sesuatu sing jaiz au tarkahu utawa ninggalno fi'la kulli jaizin. Mahma senajane kana ana al jaizu apa perkara sing jaiz aziman niku gedhe dadi kontur detail. Lah sing menjelaskan itu inggih menika barang nusyahidu ingkang saged nyekseni sapa kita hutang emma fi hadzal alami di alam niki. Napa niku min adzaimi masnuatihi setengah saking pira-pira agunge masnuati gawenane Gusti Allah. Nggih jenengan deteksi pun jenengan urut mulai tekan dhuwur sampai menisor sing duduk gawenane wong niku napa. Nggih niku pun. Niku nek didetelaken bingung dhewe sesuai wong. Enten penelitian semut iki ya apa to jane semut ya. Teng Padang anu niku tapi rada kejam niku nggih. Penelitiane rada kejam. Kepingin roh desaine umahe semut. Lah niku peneliti niki golek timah panas diguyangaken teng bolongane semut tapi sanes semut-semut umane semut napa kados teng padang luas ngoten nika semut-semut liar sing nemenan liar sing ganas-ganas lah niku dicoraken timah panase dicorno terus sampai kebek. Nah barang pun kebek niku didedel wayo embone sampai koyo desa desain wonten tempate ketuane wonten kok iso desain ngono semut keteko endi memorine sami kalih rayap niku tunggalin niku nggih ngoten. Lah niku waneh niku nek teng
tiang-tiang luar sing kengangguran itu diteliti. Kayak lebah barang. Kok seginya segi 6, kok ndak lingkaran saja. Kok melu niku napa batako. Niku kan wonten alasane niku. Lah niku pun aneh sing desain iki sing ngajari sapa nggih. Lah niku mboten nemu peneliti-peneliti niku. Lek gak ono memorine apa ya iso gawe kaya ngene. Lek gak ono datane ndek napane jenenge DNA-ne lebah iku apa iso desain kaya ngene. Niku mboten saged, mesti wonten datane dhisik, ngoten. Karena ujug-ujug niku mboten diterima. Nek teng psikologi analisan ujug-ujug gendeng, ujug-ujug napa niku mboten diterima. Mesti ana sebabe. Niku pun mesti. Karek kita tahu sebabnya atau enggak, atau ada beberapa sebab yang dominan yang mana, dan itu untuk tahu itu ya penelitian mana yang paling dominan mengakibatkan kondisi A, B, C, D ngoten. Wa ghara ibi mubtadi'atihi atau mubtada'atihi lan pira-pira hal aneh mubtada'atihi inovasi-inovasine Allah. Kuwatah laut mawon dereng mari ya. Sampai sakniki niku sik enten kewan sing mboten ana jenenge ya. Paling sejenis ikan. Lah ngoten niku sik wonten. Sik durung ketemu jenenge. Niku padahal sik areane sik ketok moto sik kena demek ya. Teng laut niku. Ono kewan sing ndak tahu metu sepisan uga wedene ndak karuan. Enten sing kewan mengandung listrik, bahkan perahu besar pun sampai kena sengat niku iso modar sak awak-awak kapale niku. Pirang ewu watt ngon kekuatan listrik niku. Niku pun nonton tapi jenenge. Tapi sik kathah sih. Selain mereka itu masih, selain yang sudah terdata itu masih banyak yang dereng wonten jenenge. Nah niku sapa sing ngatur? Kalau sing ngatur ya ora mungkin. Mboten ora mungkin ana mlebu buka lemari lho kok berubah iki nggone lipstik iki. Sopo sing mari demek? Atau apa yang membuat lipstik ini berubah? Saya tutup tadi nempel ke sini, sekarang kok pindah ke sini. Aku ora rumangsa mindah, tak eling-eling ya ora ngono. Nah itu mesti bertanya-tanya ngoten, nek waras. Kecuali nek mboten waras ya alah babah. Fa innahu moko sak temene Allah taala qad tasarrafa niku teman-teman sampun mengendalikan sapa Allah fiha ing dalem niku masnuat wa ghoraibi mubtada'atihi bi qudratihi kelawan maha kuasane Allah duka niku ijadan dalam hal mengadakan wa idaman duka niku ing dalem hal meniadakan. Niku pun gandengan niku ana sing gak ana. Kados sel kula kalih panjenengan niku ibarate nek ana iku urip, nek gak ana iku mati. Ibarate ngoten. Maka setiap hari itu ada sel yang mati, ada sel yang hidup. Pendinten ngoten metabolismene. Lah nek wonten sel kok mboten nderek aturan niki. Lah itu ada hal-hal yang aneh niku. Wonten sel kok mboten nderek aturan niki. Biasanya sel itu lahir nanti lama tergantikan mati jadi urin jadi apa, kok ini ndak mati, akhirnya jadi sel yang nggak mau diatur dengan yang lain yang kita sebut dengan tumor atau apa, itu sel yang nggak tunduk, yang nggak mau tunduk dengan aturan apa namanya sel itu ya harusnya hidup kemudian mati digantikan sel lain. Ini mboten situ niki yang jenenge tumor mboten ngoten. Dan itu bisa nanti dimatikan pakai apa ya, pakai herbal atau pakai apa, atau pakai caranya medis. Yang jelas ada banyak cara, dan niku kabeh kuasane Gusti Allah, mboten ucul saking niku. Naam nggih qad jarat teman-teman wis berlaku adatuhu apa adate Gusti Allah taala bi alla yujida kelawan yen to ora mujudaken sapa Allah khawariqal adati ing pira-pira kedadosan khawariqon iki kang nulayani wonten saged al adati pira-pira adat.
sudah berlaku, ya memang Allah itu punya kebiasaan tidak akan menampilkan hal-hal yang luar biasa, di luar kebiasaan, kecuali maksudnya al umuro piro-piro perkara al azimata ingkang agung allati kang lam tajri boten melaku al adatu apa kebiasaan biwujudiha kelawan ono nelati. Biasanya Allah mboten menampilkan hal-hal luar biasa itu illa kejaba ala aidi rusuli ing atase pira-pira astane para rasule Allah alaihimus sholatu wassalam mukjizatan hale dadi mukjizat lahum kadue para rasul. Jadi Gusti Allah hanya menampakkan hal-hal luar biasa yang betul-betul di luar nalar. Itu hanya kepada para rasulnya, ngoten. Iku pun sifatnya fisik niku kali tiang sakniki sing jarene mbiyen luar biasa sakniki biasa ae. Kok dene belah laut. Biar jare tiang Cina sakniki ya biasa. Iso wong Cina gawe lorong dalam laut mubis bir gede-gede mbek delok iwak-iwak ngoten enek Cina. Niki di kalah karo Cina. Nggih untunge napa niku biyen luar biasa, tapi sakniki pun saged dinalar niku. Untunge Al-Qur'an niku sanes wujud ngoten-ngoten niku, mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad niki aneh dhewe, mboten saged ditandingi mergo makna auditori, liwate kuping, liwate mripat, pemahaman sifatnya teks. Jadi mboten saged kate dijur, mboten saged malah ingatan, mboten saged. Niku sampai saat niki mboten nonton sing saged nyaingi. Sudah 1400 tahun mulai dari turun sampai saat niki sik pancet Al-Qur'an kados ngeten. Mboten obah. Niku nek mboten kuasane Gusti Allah mboten saged. Tantangane sik pancet. Sapa sing iso gawe kaya Qur'an ndang gawe ya ngoten. Nek gak iso berarti ya milih tunduk wae ngoten. Tujuane mah lewat tasdikon lan kangge beneraken lidakwahum kangge pengakuane para rasul ar-risalata teng kerasulan. Tujuannya mukjizat itu antara lain untuk menguatkan bahwa yang membawa adalah utusan Allah. Au ala aidi auliya'i utawa ing atase pira-pira tangane wali-waline Allah. Karomatan halid dadi karomah lahum kadhe para wali. Utawa hal luar biasa itu ditampakkan pada para wali. Nggih mboten napa-napa sifat jaise Gusti Allah. Au utawa ala aidi ba'di ibadihi ing atase pira-pira tangane sebagian kawulane Allah. Dene sore para wali. Maunatan hale dadi pertolongan jenenge maunah. Nek wali jenenge karomah, nek Kanjeng Nabi para rasul jenenge mukjizat. Dan tiyang Kristen kabeh sing luar biasa diarani mukjizat. Saya dapat mukjizat. Kapan ngaku rasule? Mboten jelas niku. Sakle nyilih bahasane teng mriki. Tapi nggih mboten napa-napa wong bahasa ya. Tapi nek teng terminologi Islam nggih ngoten niku, nek para rasul niku hal luar biasanya namanya mukjizat, nek para wali namine keramat, nek tiyang umum namine maunah. Kok ana wong umum dudu wali kok iso hal luar biasa muncul ya jenenge maunah, ditulungi mbek Gusti Allah. Itu mboten usah gampang gawok ngoten. Au istidrojan utawa istidraj jenenge luluan. Nek basa anune dilulu kados tiyang mancing, pangan. Wah. Nek dipangan ditarik kena pancing. Niku jenenge istidraj. Biasanya muncul teng tiyang sing secara lahir mboten ketok nglampahi syariat Gusti Allah. Tapi ampuh disuduk gak makan. Tembak mengsle ndak kena kabeh. Terus pokoknya luar biasa. Tapi mboten nate nglampahi syariat Gusti Allah, salat ora tau. Gampangane. Nggih. Lah niku namine istidrat. Au utawa khidlanan, jenenge khidlan. Khidlan niku dicuekin bahasa kondisi dicuekin. Dadi gak ngurus. Gusti Allah jane gak ngurus. Nggih ciri-cirine nggih niku. Tiyang niku apa syariat Islam dilampahi napa mboten? Kok mboten dilampahi tapi kok aneh-aneh. Metu dhuwit. Tangane metu dhuwit. Ini biasa mawon pesulap nih saged.
kama kaya dene sayati bate tumeka tafsiluhu apa rinciane mangke bakal diurai rinciannya wa kullu dalika lan semua itu semua hal-hal aneh itu mbuh mukjizat mbuh karomah mbuh maunah mbuh istidrat mbuh khidlan jenenge iku finna diri wonten ing dalem kasus barang sing langka. Tapi nggih biasa mawon krana niku hukume jaiz. Jadi hal-hal luar biasa niku jaiz hukume. Mboten kok wajib, mboten kok mustahil, mboten. Tapi kalebu barang jaiz. Oleh apa jenenge? Mungkin ada ya mungkin ndak. Gusti Allah nggih sak kersa-kersane nglampaine. Fi'luhu nggih saged, tarkuhu nggih mboten napa-napa niku sifate Gusti Allah niku. Pun niku mawon wa minal jaiz fi haqqi ta'ala enten sing ketinggalan pun ya pun wa minal jaizi mugi-mugi niki dados manfaat barokah fid dunya wa dunya wal akhirah tambah ilmune tambah imane wa minal jaizi fi haqqi ta'ala khalqul khairi wasyarri wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbal amin. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim